Esok-esokan lho reng aja. Biasanya esok-esokan itu udah ngaduk kabeh kok. Lah iki kok klekus. Iya. Ora kon ngaduk le. Ora wis ya ini. Iya. Angel. Esok-esok. Yo. Iki lho dikandani sidin. Justru Yahmine iki wayahe lagi. Loh ya ta. Yo mau jam 11 tekan jam 2. Lho saiki lho sidin-sidin pengalaman dua lho. Oh, malam ini kan ada beberapa titik pegelaran wayang ngoten to koyoke. Ada berapa titik? Enggak tahu saya. Siji, loro, telu, papat. Bukan ini maksudnya. Itu berarti 14 titik. Ah iya. Jenengan ngestok kibot mboten jenengan. Aku. Nggih. Ha kibot iki mau 14 titik karo arek ndemok iki ngene. 14 surya mengene wis teko mripatku meremelek tansah eling rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku orang ngira telenging wana kepatok mudiyara rasaku nelongso nimas pranyata. Matur sembah nuwun. Istirahat dulu brik rumiyen mundalu punika Petruk sowan wonten dalemipun panjenenganipun Mas Gatot Widodo dalasan Ibu Hastuti. Ugi wonten dalemipun panjenenganipun menika Bapak Walgito. Wonten ing tlatah Njurukan Sumberharjo Parambanan Sleman dalam rangka acara Walimatul Khitan panjenenganipun Mas Noval Aldiansyah. Putra saking panjenenganipun Mas Gatot Widodo kalian Mbak Hastuti ingkang sampun dipun khitanaken bentuke wis enggal wis saya dewasa. Biasane nek wong bar supit menika lare tas supit menika njur ngagor-agori niku tahap kedua. Tahap pertama nek pun total le mari le supit mesti kemawon ngimpi teles menika mesti. Menika kok mboten nama saru menika mboten lho nggih. Menika kula klirke ngeten iki supados sedaya menika pirsa. Besok yen to putrane dikhitanke, putrane disupitke, ha kuwi ana tahapan-tahapan. Nah, menika aranipun puber. Wonten ing pelajaran bimbingan konseling, wonten pelajaran ilmu pengetahuan alam, wonten pelajaran prakarya menika wonten. IPS PKN menika ugi wonten. Lah mula saking menika mengantisipasi anak menika supados sampun ngantos kecentok utawi mbelok wonten generasi ingkang mboten sae, saenipun nggih. Kersane nalikane bocah menika nek wis bar supit terus mengalami masa pubertas menika kersane bingung, aja njur malah mudeng we aku ngene we aku wis dewasa, aku wis ora menika kirang trep miturut kula. Awit menawi bocah menika pubertas menika, duh aku kok ngene ya, iki ya gene ya, iki kepiye ya, biar dia mencari tahu sendiri ya. Bisa dipelajari di sekolah, itu akan mendapat edukasi ngaten menika. Menawi Mas Noval menika mbincang kelas 6 mesti kemawon angsal edukasi. Menika edukasi seksual menika penting saestu. Kersane ora sembalangan ngecakke barang kaya ngoten niku-niku. Dan menika iki kok dhewe sorak-sorak ngopo to edukasi kok padha ora. Lha niki nggih nate dipun edukasi ngoten niku nggih alhamdulillah nggih ora kula nggih nggih sharing ilmu bermanfaat ngeten iki nderek ndedonga njurung pamuji. Mugi-mugi panjenenganipun Mas Noval Aldiansyah anggenipun sampun dewasa sampun menjalankan sunah Rasul menika sedaya penyakit sedaya sesakit ical lan benjang dungkap diwoso saged dados bocah saged dados lari ingkang mikul dhuwur mendem jero kalian tiang sepuh berguna migunani tumraping agama bangsa lan negara lan kiwa tengen sak kiwa tengen ya alhamdulillah. Ya ora kurang-kurang kaya jan Mbah Walgito penjane ya jan luar biasa tenan juragan bako juragan apa-apa pokoke Mas Gatot juragan travel wis akeh pokoke wis nggih niku wau Mbah Walgito niku napa-napa kagungan napa-napa duwe sing ora duwe mung kanca turu ambil saiki menika
Wonten ing mriki menika wonten salah satu ing sinden, mboten kok salah satunggal. Ada beberapa mungkin. Ingkang ngersakaken monggo, maksud ngersake ditanggap. Lho. Minjang teng mriki wong ya insyaallah Mbah Walgito nalikanipun kula survei wonten ing Manis Rengga wonten dalemipun Mbah Walgito ingkang mereka, mereka kalau sampun dipun suruh pirin pun di pembawal gitu pun maring cecolo masuk nek apa ki omahku sing keri ki dadi insya Allah nanggap meneh alhamdulillah mereka ini gue jeneng kelakon men pun diajeng ditanggap meneh lah nopo nek nopo mboten wong keterima Mbah Walgito ini gue maksudnya nopo mboten piyantun sing keterima tenan Mbah Walgito lagi mboten ngoten iku matur sembah nuwun ning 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 nong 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 lekas nembang ben gureng-rengeng iki sing biasane wae semen diarani monoton ya mbok ben warang wong ki pengetahuane terbatas ya di wong ki dipersilahkan untuk untuk budidaya ning kan ya pasti ada keterbatasan ruang dan waktu menika tak ngundang Kang Gareng karo Dik Bagong iki lagu senengane Bagong ae orang ngira sing ngripta Mbah Narto Sabdo tak bukanane celuk Surabaya ripatku meremelek tansah pilih saku tansah tumlawu kaya warahmatullahi wabarakatuh, Truk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabarmu, Supra Petuk? Apa? Kowe baru ngempok aku ya. Madak ke rasa dalan-dalan karo bapak kowe iki ming jajan wae. Ya yo karang kahanan ngelih kaya, Truk. Kowe senengane kok ora. Yo sing penting sehat Bagas Waras ya, Truk. Heeh. Sing disuwun yo ming siji, sehat Bagas Waras karena sehat dan Bagas Waras menika adalah kuenteji, kunci. Kunci. Heeh. Iki awake dhewe mbeng iki ana ngendi to? Ana ing tlatah Jurukan Sumber Harjo Prambanan Sleman. Prambanan. Iya. Mbok cicak, ha iso aduh Prambanan isih kono. Iki Prambanan kidul dhewe le anu Kang. Kowe ngono ya? Heeh. Iki lor Piyungan, iki mau awake dhewe metu Piyungan ngalor. Ngono. Heeh. Kuwi sak durung RSUD mlebu nganan. Ha kuwi njur belok-belok tekan kene. Alhamdulillah ya, Tru. Iya. Sore mau diberkahi kanthi adicara nggih Jawah. Mugi-mugi berkah tumraping para tani. Wah, nyatane saiki usum erekan pari ya, Tru. Ha iya. Iki mau sak durung aku mangkat ki yo ngerek dhisik.
Bapakku aneh, bapakku aku kurang ngerek aku. Aku kalau ngerek itu gatelen, aku enggak mau kalau gatel itu. Gua ya mureng senengane ora. Iki mau lagu anggitane, tembang anggitane sapa, Tru? Anggitane Kinarto Sabdo. Saire jan peh. Nyenengke ati. Iya, cocok karo lakon uripku iki lho, Reng. Lah ngopo lakon uripmu? Ya wis werna-werna ta sing jeneng wong menjalani kehidupan kuwi mesti ana munggah medune, ana ngiwa tengene. Iya, ning piye wae aku tetep kudu semangat. Iya, mergo prinsipku iki aku nglakoni apa sing tak senengi. Iya. Ngono lho, nek aku seneng gaple ya gaple. Maksudnya iki gur contoh maksudnya iki sing hal-hal positif wae. Iya, pokoknya apa wae sing iso nyenengke ati iki mesti lakoni. Ya, kaya ta lirike lagu iki mau surup surya mengine wis teka mripatku meremeleng tansah eling rasaku tansah tumlawung kaya wong bingung. Aku orang ngira tolonging wana kepathokmu tiara rasaku nelongso nimas pranyata tansah lelet degsung ngene iku wis jan kuwi saire bermakna reng nek kowe gelem goleki weh ning iki aku ora arep ceramah ora arep panjang lebar mengko ya mergo iki ana makna tersembunyi. Iya. Terus bajutane goyong ngene lelakonku. Ha ngono kuwi. Iso uga ditibake sumuruping surya baya suri. Langit peteng iso langit iso mendung. Iya. Leli pengan. Ana nawala mau kon maca sing kirim isih ana mburi kelir. Oke, siap. Iya. Oke. Diwaca ya mbok sitok kali. Iki aku tak ngedeke Ndara Wiyaga. Sapa sing arep tadeke? Sing unik dhewe Pak Dekarsi seperti Mas. Seperti Mas. Ayo Pak Dekarsi nak kon ngadeg tenan kelakon ngadeg tenan Pak. Alah ora gelang-geleng sarungku balik kene ora gelem. Kademen aku arek tak kemul iki. Ayo jemeneng. Ayo bintang tamu jenengane iku kok. Kono iki esuk-esukan lho Reng. Iya, biasane esuk-esukan iku ngadeg kabeh kok. Lah iki kok klekus. Iya. Biasane yaene iki wis. Nyuwun sewu Pak Dalang. Nggih. Menika gegandengan pepundhen menika wonten ing Kengrawuh menika Mas Kisna mbok. Lha pundi? Saged pun aturi. Lha pundi? Piyane pundi? Wonten panggung, minggah wonten panggung menika ngagem topi wonten kaca tingalipun menika. Lho ya pun. Lho kok gak ketok. Wala wulan iki to. Oh ya. Ya disepati Mas. Tunduk. Tung. Ndep. Tunduk. Monggo Mas Kisna. Monggo. Aturan. Tunduk. Tunduk. Ya. Roni cengengesan itu kan. Roni jejer si dia nak cengengesan itu. Janmi bawane tenan anggere ngono. Piye san asar? Janmi bawane tenan anggere ngoten niku.
Aduh, aku kangelan. Kene iki telas sesar. Nah iki sak mriki lho kersane ketinggalan. Pokoke pedune aku tak mayang. Ya ora apa-apa. Ini bayarannya nggon aku kabeh. Lah ngaten. Nggih, segeng dalu Mas Ansor. Rada dateng ning suwan iki mulak safari wayang. Weh, wilujeng enjang ugi Pak De. Niki malam ini kan ada beberapa titik pegelaran wayang ngoten to koyo. Oh, titik. Maksud e iki tempat ngoten, maksud e iki lokasi beberapa itu ada yang. Ada beberapa titik. Enggak tahu saya. 1 2 3 4 5. Bukan ini maksudnya. Berarti 14 titik. Ah iya. Brojong. Urung mesti ndobel ya. Aja. Oh tak kadane ono 14 titik kok brojong langsung wah. Ya ora kabeh padha. Nggih, iki mau bar jagong saka ngajet Dek Ansor. Oh nggih, ngaten. Oleh Pak Sugeng. Nggih. Sing ngasta Mas Ning. Ning kok penting ya? Mas Ning. Nggih. Sing kalasan mereka berarti. Nggih, Pak. Ora. Lah maksud kan lokasinya teng mereka. Ngajek ora kalasan. Kalasan nopo ngajek? Ngajek. Oh, lah nggih. Nggih mriku niku, Pak. Bingung jae. Bingung aku ki ora palyo jae kula. Ha nggih. Heeh, nggih. Niki niku koyoke akeh, koyoke kathah pamundhutan. Lah niku dipinangkani. Lah nggih, mila niku. Dideke Prabu Ndara-ndara, Prabu niku dideke. Lah, moko nika dideke. Wah, moko nika ben nika aja kluthuk karo aja klidik. Lah nggih. Nek nika moko gandeng nika kan melu kula suwe. Nggih. Lah dhisik kan aja klothok. Kluthuk kluthuk-kluthuk pun mboten niki. Nek nika sing ngempul mau sapa sing ngempul? Mas Rohmat. Oh, ra Rohmat. Heeh. Jos. Moko dibinakani, Mas. Iki tak golekane sik ya koyoke kok ana sing nyempil-nyempil iki mau. Menggarian iki ya tulisannya Katur Mas Dalang nyuwun lagu Satru nyuwun rungkat rasa Bali. Oke oke. Jangan ngasih keyboard mboten jangan. Aku. Oke. Keyboard iki mau 14 titik karo arek ngomong iki. 14 Roni. 14 kunci. Nggih ngoten niku. Nggih. Ki Sukisno. Oke, ampun niki kula maca lan iki lho. Ya ana tulisane jenengan barang iki enten apa iki jenenge saya tak delokane niki kathah soalnya iya diwaca siji-siji Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Pak Mulyanto Ude Kambing Mara Mulya melayani jual beli kambing masak tongseng gulai nasi bok akeh kok. Siap diantar sampai tujuan Pak Mulyanto 085747010987 Rumah RT 2. Ngendi kuwi? Mbah kok pake ngoten niku. Ya. Kula nyuwun pepeleng ingkang nyekar Mbak Mega mugi-mugi Masda tetap sehat lancar dikasih rezeki dari Allah. Matur sembah nuwun. Amin. Ya. Matur sembah nuwun. Niki pepeleng masuk kula seleh ning mriku riyen. Ya. Dipontho-pontho reng mengko ndak ora. Iya, ndak ketelisut duite kecer ngono kesenengan dikasih den nemu. Arep meng 100 kae berharga ya baginya. Bagi awak dhewe. Iya, nyuwun Mbak Anting nembang. Oh nggih, wau sampun. Iki kula wacake sakniki tapi iya. Tak bukake meneh. Wah, kandeli pacane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Masda kula Pak Haji Lukito lan Om Tatok Pakusadewa, Ketua Masda Galovers Pusat nyuwun tembang dadi ati. Oh, kula wau sampun kula gabung nggih. Iya. Sawer 500.000 matur sembah nuwun. Ya. Mereka kekandhenaken kula kentunaken dhateng sedaya kru Ansor Laras mugi tansah kompak selalu. Amin matur sembah nuwun. Ya. Yana melik. Ana sing ketelisut ora ya iki ya. Bingung kula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Masda kula Pak Sugiyono Jambi lan Pak Sutoyo Pontianak Masda Galovers Korwil Jambi dan Pontianak nyun lagu setia tuhu ingkang nyekar di Mega sawer 400.000 tembang menika kakentunaken dateng sedaya Masda Galovers seluruh Indonesia. Matur sembah nuwun. Ja. Oh Pak Dekesno bawa setia tuhu. Setia tuhu kok aku. Lah duet kalih. Niku lho. Duel. Duet. Oh. Nek kon duel aku gelem sar. Maksudipun menika ngaten. Duel. Gugur-guguran sar. Duit menika duit. Duet menika ki oh, lho saut-sautan lho. Ayo. Oh, duet. Duet. Sing warnane biru kae. Hah? Nek dipangan biru kae ning lambe. Duet.
Oh, kayak duet. Duet. Duet ini sih mau nggugu itu. Pundi. Dan jerawi. Kok ngertos warnane? Nggih, moga sinten ngaturan bawa setia tuhu. Di mega, yo. Kalau jenengan kok yo. Jo, ayo bareng. Bareng. Maksudnya iki ansar iki wis ngajari sing ora-ora. Ya aja kok. Wis cilik kowe iki. Jane ngaja. Eh, engko. Ajeng saka sapa sih, monggo. Bebas. Engko. Amin takku. Ora kon ngadeg le. Ora wis yaene. Yo. Angel. Yo. Iki lho dikandhani sinden justru Yahmine iki wayahe lagek. Oh ya ta. Yo mau jam 11 tekan jam 2. Lho saiki lho sinden-sinden pengalaman dua lho. Edukasi. Lah kono urung kok ya. Lah kepiye ja? Eh. Yo ngejo le. Ben. Ejo yo ben. Nimesita si etat rentet tansa Lamilon niku. Piye kok ya lamilon niku piye? Terus terus itu. Yen sarungan itu. Wah, jadi malah ngajari cah cilik-cilik. Ben. Ayo. Ing sarene sindan kula kuwi polos kabeh. Ha kuwi sing dipageri. Ha kuwi sing marai pengaruh. Sing iki lho, njak saru terus sing kaya nani ramini lho. Wong dadan gigang sa rambut kok dadan gigang rambute iki piye, Pak? Ya iya. Wis diloko. Wis jebulan ora genah. Lamun atuh caketing ati impul aja maido lho kowe yen cedak tansah mulat sito ase tuhu buriku lho jan lambene jan ya ampun teng riku kepengaruh ndak aku dadi katut ya suka setrum karo cacah iki aku wis njong aku tak lunga njong kesempatan emas nyetrum cacah iki jane wis ngajari wong tuwek nek nyetrume iki ora ngelarani kok heh nyetrume iki ora ora lara rasane piye sor heh rasane piye ya ngono kae diaburmu kaya wis tau-tau wong bang kowe kepiye kok
nek pengen dang dadi usik. Lah wong jenengan iki lak yo. Nek pengen dang dadi sar. Ah. Melu guru-gurumu kok banget iki lho. Marahi kok sing ora-ora to jenengan. Tenan lho kae, kepiye? Dialangi kudu ngono kuwi. Dangke. Kowe ora percaya lah kowe. Tak ono brojong kuwi. Sesuai kan usia to, Pak De? Brojong ya ngono kuwi dhisik. Kelas 3 SD brojong wis dicanok. Lah niku kuwi asline do briefing kula lah, tak briefing genti ya pabrik to story tau yo. Oh malah pabrik. Lanjut. Lanjut. Pindo mimilan mintuno. Ayo bareng nimas hana tepi wajib sigro sigro apa sih itu sigro sigro wah jales kutek ku ya sigro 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 dung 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 dung. Wah gendik ku nek jati lalu kayak banget cak. Ayo kan saya ketinggal. Sing apa mayok ke moko lo. Tang dong, tang nak dong, tang. Tintek ke? Iya. Situasi beraya. Ngeten Pak De. Nggih. Yeah. Iki gandeng niki nggih sepisan kula kula nuwun wonten ing tlatah Ngayogja mriki menika nderek gladi warna sedaya rencang-rencang menika menawi wonten salah setunggal ingkang wonten kekirangipun nggih kula nyuwun pangapunten. Kula nyuwun sarane. Iya. Yeah. Saran. Saran. Aku dhewe uripe mung sak masuk saran. Lah mila niku kita itu harus saling mengingatkan, harus saling peduli ya. Saling peduli okay. Sesama musak masik. Bukan ngoten maksudnya iki. Sama seniman lah. Heeh. Wis apik, tegese apik. Dadi ansor le pemayang wis apik. Nggih. Okay. Rezekimu lumintu, disyukuri. Nggih, alhamdulillah. Disyukuri. Ing atase nek didelok saka sisi umur-umur burung tekan. Nggih. Ning neng gono wedok wis tekan. Wah. Aja digigi mangsa ya, Le. Sekolahmu terusno aja nganti mandeg. Lah nggih. Ngene lho, Sor, ngene. Dadi aku tau matur karo panjenengan ingkang mati pinanting pakurmatan Bapak Brojong. Nggih. Oh. Wah, kae wis tau tak wejang, Bro. Nggih. Pripun? Donyaning seni kuwi ora kening dijagake. Nggih. Pasang surute awak dhewe ngerti, ning sekolahmu tetep po. Nggih. Muga-muga donya ning seni anjayeng bawana terus lumintu ngono lho. Amin. Nah, ngono ning sekolahmu terusno. Aja mandeg dalan, aja kegondho karo iki. Iki aja. Mboten iki ming niki kok. Oh, iki tok to? Iki tok. Oh, iki anu, yange ancar iki. Masyaallah. Kok kowe sing ngerti jodoh tok sar. Lah, digege mangsa kali. Oh, digege kowe wae iki. Sing ngendang. Wala sing gendang. Dolan dolane nang anu lho ya aja ngono. Iki anu nemet-nemete kowe wae kowe iki ya nemete kowe asline seneng ta? Ya iya jane wis kayak ditenani wae ndak apa wis ijo. Nun, wis ijo ya. Maksud iki rasa ora kok nggon kono anu ora. Sesuk dolan nang Manis Rengga. Nggih. Cerak rene kok ya ora mampir nang nggonku to sor. Lah terus sing mriko ana. Sar kuwi tegese gendhinge panata sabda kuwi lho. Ngerti ra kowe? Lah kula sar. Nyosor ngoten. Ora, subo kastawa ya sar. Oh. Ah, subo kastawa Rengga kae. Kok contone kaya mau Pak Narto Sabdo. Ah, tiru kaya Ki Narto Sabdo. Nggih. Ki Narto Sabdo kan gendhing wis ngrupi wong sak donya. Nggih. Gendhinge dienggo kabeh. Nggih. Ah, kowe ngerti to? Sing Asmo Sinandi gendenge Pak Narto ning ngopo? Napa niku? Ngerti ta? Ora ngerti. Cobi kula. Nang nggon aku kudangan kae Asmo Sinandi lho kae.
Kinudang kudang tansah bisa leladiki. Nggih. Narbuka rasa tentrem hangayomi. To toto susila kae tekan medun kinarta sabda arep mudeng. Hmm. Mudeng ora? Nggih. Yoga-yoga ora mudeng. Nggih. Nggih, aku iki gunane wong akademisi ya ngono kuwi. Nggih. Dadi mudeng. Bagonge ya omongno kok meneng ae. Gong. Nah, ngono. Kula iki ngateke meneng ngene iki. Nah, yo penjane Kinarta Sabdo kuwi wis wong uripe tiyang kathah, ngono to. Nggih campur sari ngoten niku. Lah, mbok dicetakon kimpul kae angka kanggre dilem ngono wis gedhe ndase nek. Jur wadul nggih. Ikutlah jejaknya Kinarta Sabdo. Wis itu hebat. Aku yo ora ketang sithik-sithik melu jejake beliau. Zaman campur sari mumpul ya aku melu mayok ke campur sari nggih taun 2000 nggih engko zaman jadilan kanggo kabeh ya to gundingku kuwi mbok cinta pertama Malaysia nang jadilan rabu terus nang jadilan sengit nang jadilan lak gunding nang jadilan ku malah sing payu nang jadilan to ya aku ayo nganti kentekan demit ya apa-apa sing penting kena golek pangan iki aku seneng lah nggih dilanjut Mas Ansor nggih jangan patah semangat siap Matur semangat nek kudu bisa ngatur waktu. Ya. Waktunya diatur, kesehatannya dijaga. Itu yang paling penting. Matur sembah nuwun. Gusti Allah ngijabahi kabeh panyuwunmu. Nggih, matur sembah nuwun, Pak Dik. Nggih. Nggih. Sangat migunani dan bermanfaat. Nggih. Iki ya sing jeneng kula niku pemula mesti akeh kurange, kekurangan menika tansah sumanding wonten ing kuping kiwa tengen menika. Tangan kiwa tengen, lambe menika mesti selalu kurang dan kurang, tidak ada puase ya reng. Iya. Ayo Dik Mega di apa kuwi langgamke. Iya. Stasiun Tugu. Sejak Tugu. Stasiun. Stasiun tandung tantak. Gedung. Jadilan. Ana mau no drama ya tak. Iya. Aku ngenteni. Jadilan sempet anu to cakepane rada anu to mongke apa aku ngenteni to kamu iki mergo aku wis suwe ora dolan rono dadi iki dinten to iso gathuk-gathuke ngono weh iso kan ngono sinten Pak De oh encen kan
arep brakot uang kok nika. Ah, tenan anger wis gereng iki berarti aku ngeleh. Nyeduk sego. Ya, dilanjut. Mugianto berlari. Sini ki mboten ninggali napa ngoten. Wah, lha ngke. Mbok terke dolan rono aku. Wah, nek nang nggonku kotakku tak tutup iki. Mboten kula mboten ajeng jalu. Kunci gembok. Mengajeng nedak niku lho. Beto dlumur. Nar nurun tak bukake le wayangku apik-apik. Nggih. Ora sombong le wayangku apik-apik turunan. Siap. Tatane Mbah Mloyo Manggisan akeh. Nggih. Ono Jarnoko, ono Kresna, Werkudara dan macam-macam muke turunan. Yes. Insyaallah. Iki wayangmu dhewe iki. Senes niki sewan. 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 Ning niki cok kula mangsa salah siji ono sing tak go mule. Oh, kok go mule? Ora omong kowe. Wah, aja dadi durat moko. Durat moko Tresna wae kowe ya. Sing ngajari sing ngendang monggo dilanjut sampai apa wayang oleh. Matur nuwun niki wau dijabuti karena jawah niku wau. Oh, ngono. Nggih. Ono sing nglawas bareng. Nggih. Kagungane Pak Totro Kentreng Semanu. Oh, ngene Pak Totro to. Nggih. Alhamdulillah apik-apik wayange. Nggih. Aku ngenteni wayangmu wae. Nun. Wayangmu jare sukah wayangmu. Nggih. Menika udah kawis sampun wonten. Waduh kaya Pak Tono Suwargi. Nggih. Nganggo ngene bareng. Sampun wonten 70-an nek diitung. Kirangan sing wong kula sok. Kadang wayang kula niku sok kelong nambah mergo ketut rene. Oh, dijukuki wong-wong kuwi. Mboten. Apa modal? Mboten kan kadang nek bar wayang sok kurang teliti tau gek keri ya mlebu kotak mriki ya. Oh, ora ngono. Dadi sing bathi sing diwayang. Nggih kula barang nggih bathi. Oh nek kula niku ngerekke wayang ning kene mesti salah siji jipuk kula tengah. Wah, ya ora apa-apa kowe jenenge simbiosis. Ha, mutualisme. Barter. Mesti ora muni semua. Kaya apa lingkungan alam ya ning iya. Meh matur sembah nuwun Pak Dhe Kresna pokoke luar biasa. Iya, ular-ulare apa jenenge apa jenenge seserepane. Iya. Megunane itu mapan awake dhewe sak kanca. Iya, untuk terus meningkatkan lagi. Wah iya. Ana gedhe ngapale? Ana reko wis. Iki ana seko sik tak golekane. Piye Mbah Wal kita? Hah? Saking Mas Gatot. Oh, siap. Podang kuning. Sinten ingkang nyelirani? Mbak Niken apa sinten sing wong sing ahli manuk-manuk? Aku gumun tenan dalange saplake dikedangi bronjong iki kemajuane jan pol tenan. Bronjong siji bronjong loro roni. Wah. Telu moko wah wis. Kula bertindak ning ora. Nek Mas Roni niku sing sae-sae sing positif sing ngoten niku. Mergo Mas Roni piyambak nggih. Positif apa? Mas Roni piyambak ya ampun pirsa nek sing ngoten niku pun iso karo mlaku wae. Eh cah iki pengalamane oke. Ayo Mbak Pia podang kuning. Ya. Iki to piyane Mas Gatot. Ola kae. Halo, nggih. Ngagem bawa mboten? Nggih, pakai bawa. Iya. Cuma nang batan? Oh, derek. Oke. Okay. Napa nggih, Pak? Nggih. Napa ngersakaken jumeneng kula? Waduh. Menjumenengkan. Mungkin ndak nglimpang sih, Pak. Nggih. Makane ana lagu Bangun Pemudi Pemuda to. Ah, sing bangun iki pemudi dhisik mergo pemudi sing membangunkan pemuda. Oh.
Wes aku tak medhone cah. Lah pripun? Mriki. Lah kalau dalange iki. Oh. Wah, jan pinter ra jamak saiki. Amudan niku. Ya wes. Iku bawa nadyan. Nadyan wujude mung peksi. Duh, ngati-ati iki len jepit cempolong ndak kecerono ilang. Akawe. Akawe taline. Jadi ngeten Pak De, setiap sindan mengko nek bawa pedang kuning ngeten karaktere dhewe-dhewe. Karaktere piye? Nek Mbak Mega niki karaktere nek bawa pedang kuning halus. Halus. Nek Mbak Via niku apa gergele oleh. Oh, ngeten-ngeten. Wis ngerti manut. Kayak nek Mbak Saras niko iki apa maksudnya nah, aku kan rasakan dari saras aku sembuh. Iya, tibane larasan kuwi. Lah sing paling unik, Mbak Nikan kan anggere bawa pedang kuning jan kemanuken tenan. Waduh, kepiye kuwi? Kemanuken iki kaya anu, apa? Kami katon-katonan manuk. Maksudnya penjiwaane cakepane niku lho, Pak Dik. Sae penjiwaane. Kami katon. Halus manis nang sam make golek isi podang jenar. Wih, domongnya kok reng? Iya. Kenapa? Orang ngopo-ngopo, urung rampung. Ibu bunga inga tiku nyanding bisa dati seragam ke langsung aja iya I'm not afraid to die.
Guys nangger roh wayang apik ya ngaten niku wah jan niku tatane sinten niku wo apal ya iya mbah jan iki sono siji ne anu reng apa tru iya anu apa kuwi jenenge request pepeling ya saka Pak Mulyanto Piyungan mbah ya mau sing penyelirane penjane Dik Mega mbah ya langsung bae. Dicekel apa jenenge mikrofone. Iki wis esuk apa jenenge? Pripun? Ya kaya biasane kaya nek limbukan kepiye ngono. Iya. Wilujeng enjang apa wilujeng dalu? Oh, kan menyapa. Heeh, lho aku ora iso muni menyapa ngono. Lah napa? Menyapa ya. Iki kode malah tok wedharke, iki kepiye pun iki. Niki temane dinten menika nganu mboten mesra-mesra. Ora usah, ora usah. Soale nganu ana sing mari. Nggih.
baper je durene Pak Walgi. Nanti kok ngetas. Menikah apa ya? Menikah apa ya enggak? Pak lah Pak Wal kita ini kalau ngendi kok toh nek baper kalian kalau kalian jenengan jadi ojo mesra-mesra saya ini tidak kepingin. Ya, orang punya ini aku yuran enggak nih. Bincang lah yo ningali lift toh. Oh iya, ayo Mas Kimpul tak sumpah anu tak kontak. Ya. Ngece nanti. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sinten Pak sih? Lah wong ket mau. Oh, nggih siap. Matur nuwun Dhe Mega wis dipinangkani. Wah iya. Truk iki ora iso suwe-suwe le gecek. Wah iya. Iki awake dhewe kudu melanjutkan misi dan tugas kita. Iya. Ya kuwi ngupati Ndara Weruku Dara. Oh iya siap. Iki cara ngayojan wis disrepeki wae. Iya, kae bapak wis ngawe-awe kae wis warek kae saya. Ayo ayo le sowan bapak. Ayo truk. Sowan bapak ayo le truk. Iya. Kang makoro kang sa
tata kaya putula pamen jriting rupan jriting turangga Hesti rekata ingkang